crossfire. Magetan. Betul dusek. Kene iki melu ndi, Pak? Melu Ngawi apa? Ngawi. Melu Ngawi ya. Serabi bubuk. Tapi udah basah baru ngiyup. Wis teles lagi ngiyup. Oh.
meresek guys. Ya, tebingnya di Segawen, tempat wisata Segawen guys. Tuh sungai besar di bawahnya. Lah kayak enak omah-omah bos. Hai. Kau omah apa nggo leren? Kiri sampai di kampung gini. Oh, wis medun. Cedak berarti tulisannya. Oke guys, ini wis terang. Ini Segawen. Kita lihat view pemandangan dari tebingnya ini. Wisata Segawen guys. Ini benar masih alami. Tahan isti. Anak bae aku tok kono. Medun kali kono. Peluncurane kono, peluncurane. Anu to. Raffling ngono kae to. Heeh. Apa sayang kok. Sing raffling medun ngono kae berarti ya. Iya. Oh, enek wifi ini barang yo anu kono. Tower ya guys. Ning alas di wifi ya sadu. Bayar mesti. Kita makan yang hangat-hangat dulu guys. Kencang kanggo ketembing, bawa silang. Nggih. Terus pun anu. Kuwi taju ya kena. Jenengan pernah ya kabar sing puncak niku sing cal iku pripun? Urung cerita mo. Teman-teman makan buah karo Pak Jinggo karo Pak Agung madang guys kademen guys Ngopi ya teko wes alas itu teko kene yo guys ya